Oh, nje. Ibu-ibu nggak kelihatan ya ibu-ibu ya, Bu. Ya. Ayo goyang, Pak. Sip. Yuk putra bermata jaya. Putra Manggo kari manis kurang manis tambahi gula wes yo wes dong riko mikir sing kuno
begal Mbak Ayu. Ayo Mbak Ayu. Buka sih. Sak gebok. Loh, kok sing kuwi to, Pak? Tasnya sing iki lho tak putih. sampean. Sing tadi lho, Pak. Pak wedi, Pak. Pak wedi. Ayo.